Mulayuh iki ujube tasakuran lan uga tirakatan ya, Ngger. Heeh. Iya, Mak, heeh. Ana ing dina malam Minggu Legi loro kuwi nalika ijabe Minggu Legi 2 Agustus 2020. Iya, heeh. Lan uga awake dhewe wis kepareng sowan ana dalem kene. Iya, Nduk. Dawuh saka bombonge atiku, nggonku sowan rene ora mung nganti para kadang pengrawit lan waranggana, aku uga nganti kadangku sing saka Semarang Mas Gareng Sumarbagya tak aturi pinarak ana kene bebarengan tak derekke tirakatan ya, Ngger. Dipethuk aja dipleroki. Aja dipleroki yo, monggo diaturke. Tinggal aku kudu ngerti cara, aja ditinggal kapribaden ketimuran. Dua kali. Sing eling iku budaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Dik Bayu. Sehat ta? Alhamdulillah sehat. Waras. Amin, waras. Mergo akeh wong sehat ning ora waras kok, Mas. Leres niki. Nggih ta? Ketoke nek disawang ki sandangane kaya wong elok kae, dasen nganggo jas kathokan dawa. Sawangane sehat ning ora waras jebul pikirane. Nggih. Nggih niku lagi usum-usume ngoten niku. Nggih, niki kula panjenengan wis kepareng sowan wonten dalem Margamulya, Dukuh Margamulya, RT 2 RW 3, Puron Bulu, Kabupaten Sukoharjo. Wah, luar biasa niki. Niki sing diarani tombo kangen nggih niki, Mas. Nggih. Ning kula niki wau sengaja kula rada ngalang. Mboten medal Sukoharjo, ning medal kula Kabupaten Alas Gunung. Wonogiri. Lah Wonogiri niku Alas Gunung. Wong kok senengane bingungke sing ngrungokke. Lah lagi lak lewate menika terminal. Terminal. Non. Terminal kok terminal. Tulisane rusak Mas, ora iso diwaca. Ayo terminal Watu Gunung kuwi. Terus piye? Terminal Watu Gunung. Iya, Selogiri ta. Lah iya Selo ki watu, Giri ki gunung. Kok judeke wong ta rumahsaku? Aku ki karepku ki tak jak omong sastra dhuwur ngono lho. Ya nek jeneng nggon kuwi aja dibasake. Mengke ndak kleru lho, Mas. Kaya tanggaku kae ya ngono. Nggih ta, wonge saking olehe njaga sastra, ya ta. Heeh. Mongko sing arep dituju ki ning gedangan. Lemuni ning pisangan, ya ta. Mongko si jeneng gedangan mung ning daerah apa kuwi Sidoarjo kono barang muni pisangan bablas tekan Surabaya. Upamane ngono kuwi. Nggih. Lha iki wong saking kula terus terang niki ajeng keblasuk. Kok keblasuk? Kula lak dereng entuk ser-seran map saking panjenengan reka-rekake buka. Nggih. Bulu Sukoharjo. Heeh. Lah kok tibone lu cedhak Karanganyar mriko ya, Mas? Apa iya? Lho nggih, enten mriku Bulu cedhak Karanganyar nggih melu Sukoharjo. Oh iya ta? Lah tujune kula njaluk ser-seran mriki upama mboten terus aku rono iki sing nanggap sapa? Ya nek sampean rono orane sing nanggap dandan Gareng joget mengko ora wis ana sing mesake. Terus turut prapatan. Ya ora. Mboten nggih, nek tujune gelem takon. Nggih. Artine wong gelem takon ora bakal sasar susur, ora bakal keblasuk. Leres. Iki nderek remen panjenenganipun Pak ingkang kagungan kersa menika Pak Sampono. Pak Sumpono Sastra Miharjo. Ya, Pak Sumpono Sastra Miharjo. Nggih. Luar biasa niki pun jejere tiyang sepuh sampun yen cara-carane wong kredit wis lunas. Nggih, heeh. Kewajibane nikahaken keng putra-putranipun sampun lunas. Amin. Dalu niki malah dipun gedhekaken kanthi gelar wae ringgit. Leres. Luar biasa. Lah niki aku krungu suaramu mau terus kepiye nasibku iki? Lah piye ta? Lah sampean nagih utang, lah aku piye iki? Sampean niku lak nyaur utang to? Heeh. Lah iki aku piye? Ya golek utangan. Ya ora to ya, apa ya. Nek aku percaya panjenengane Pak Sastro ki juragan bakso kok. Nggih. Juragan. Apakah arti dari bakso? Ayo. Nggih, wong kula niku hobi wiwit cilik nganti sepriki mangan kula bakso. Heeh. Ndelala kula uthak-athik B A K S O B. Nggih. Bulat bentuknya. Bener. Nggih to? Heeh. A, asalnya dari daging sapi. Ya. Terus K, K, kuah sebagai penyegarnya. Terus S, sambal dan saus sebagai pelengkapnya. Terakhir O, orang tua sampai anak-anak menyukainya. Mula sukses. Yeah. Mula Pak Sumpono niki sukses. Mula gelar wayang kulit ngeten niku napa ngentekke bakso 3 mangkok? Ora nganti. Lho ning gumun kula ora adil iki. Kok ora adil piye? Yogane urung mangan bakso kok kae lho sinden wis telap-telep bakso kok. Apa? Ya seben kok ya. Oh soto. Tuku. Iki ngilang-ngilangke sing digawe. Sing digawe juragan bakso kok bakso kowe tuku. Iya. Wong kok serba repot. Lah wong sing kagungan kersa ki mikir akeh lho Mas. Nggih, nggih. Ning daran ya wis ander. Nggih, sing baku nderek remen panjenenganipun Pak Sastro sampun ngluari nadar. Nggih, niki disekseni sing kepareng lenggah rawuh, ugi disekseni lumantar para pamriksa live streaming nggih ta. Live streaming wonten niki Juwita TV Solo. Terus AGS. Terus Cah Gunung Gandul kalih SBA TV. Betul, betul. Nggih, dados niki live langsung saking Kabupaten Sukoharjo. Nggih, niki mumpung di streaming kula ajeng nglandharaken apa to tegese nadar. Apa karepe nadar Mas Gareng? Nadar niku lak hurufipun N A D A R. Leres. N niku niat yang muncul dari dalam hati yang paling dalam. Nggih. A, adapun niatnya harus positif. Leres. Nadar niku niate kudu positif. Yen ya. Negatif niku mboten nadar, nyumpahi. Oh nggih. Nggih to. D, disaksikan oleh orang lain sewaktu mengucap dan sewaktu melepas nadar itu. Leres. A, akan tetapi waktunya tidak bisa ditentukan tergantung situasi dan kondisi. Leres. Terus R, rasa puas akan tercapai bila nadar itu telah dilaksanakan. Nggih. Niki Pak Sastro ki wis puas dalu niki. Pun lega banget nggih Mas. Nggih. Merga apa sih dadi janji lan pengendikane sing jenenge nadar iki mongko adaane sing ngerti mung awake dhewe. Lah niku malah dianggep abot. Sing ngerti awake dhewe seksine sing nyipta urip, nggih ta? Ning ya kuwi nadar ki ya nadar ki aja ecek-ecek paribasane. Nggih. Nadar yo sing gedhen, sinten sing bagi nadar? Niku nadar yo sok yen duwe gawe gelar wayang kulit. Heeh. Niku nadar. Heeh. Nadar kok sok yen duwe gawe mbleh pitik. Ha niku pun biasa. Lah iya, kaya tanggaku kaya ngono. Aku nadar sok nek nganti aku ndak anak lanang arep nadar ngemis lho piye. Nadar kok kemis malah ora kelangan lho piye. Aku malah nesta niki kagem manten anyar, jane wis ora manten anyar meneh wong wis rong taun nggih. Nggih, heeh. Nggih, panjenengan sampun nikah, Mbak, Mas manten. Heeh. Nikah niki saking tembung ni niku niatnya ibadah. Leres. Berkah itu dari kata-kata berkah. Dengan niat ibadah Anda akan mendapatkan berkah menjadi keluarga yang sakinah mawadah warohmah. Amin. Amin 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 amin. Nggih. Nggih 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 Mas Gareng. Kali ndongaaken. Nggih, heeh. Mas Gareng. Yo aku tak ngaturke lelagon nggih. Napa Mas? Kula tak nyuwun tulung karo Mbak Supahmiatin gen jumeneng ning kiwa kothak kene. Aku arep nyuwun langgam setya tuhu. Nggih. Nggih. Tak aturke temanten. Iya, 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 iya. Yo diaturi pinarak yo Mbak Fami. Yo saram sik. Niki Bapak Ibu sinden gawanipun Dik Bayu naminipun Supahmiatin. Miten saking Ponorogo. Tebih saking Ponorogo niki putunipun Warok. Iya, heeh. Mangke pun pawakane lak kaya kolor. Ya ora pawakane kaya kolor. Nek sakniki Mbak Fahmi wis lenggah ana papan Karanganyar. Papan Karanganyar tegese cedhak karo kene. Nggih, merga ya adat sabene niku ya sok nindakake klenengan ning daerah Sragen, ning daerah Sukoharjo. Betul. Mula oleh nyambut gawe klumpuk-klumpuk ditukokke dalem ning Karanganyar pamrih karben cedhak. Heeh. Karanganyar kuwi weke. Ayo no cedhak nek ning Sragen ya cedhak, ning Karanganyar Sukoharjo ya cedhak. Nderekne bose nggih cedhak. Lah iya, arep cedhak sapa rumangsamu rek? Fahmi iki jan luar biasa, sinden yang memberi aura dan memberi akibat yang positif. Heeh. Kok ngono? Fahmi arep nembang iki terus segone metu. Oh nggih, alhamdulillah. Berarti pawakane ngrejekeni ya, Mas? Ngrejekeni segone yen kowe ya tetep ora. Yo iya. Ora piye to? Lho ya kowe iki pembawa rejeki, ora ngrejekeni ning pembawa rejeki. Amin. Heeh, mula sampeyan rasa kuwatir Mas Gareng. Napa Mas? Sampeyan lagi munggah daran metu rasa kuwatir yen ora kumanan. Lho nggih, lah niki pancen wektune kula pas munggah pas segone metu niki pripun urusane niki? Ha mengke keluarga niku sampun nyiapi daran kanggo panjenengan to, sego, sambel goreng, bakso, teh, jeruk, kopi dadekke sak kresek. Lho komplit Mas. Komplit pisan kuwi. Komplit piye kuwi turahane. Nggih ta. Ora apa-apa ning weteng ya awor kok. Wong jero kok dahar turahan. Lah ya ora padha ngono. Wong padha piye? Metune. Iya. Pami bangsa gilani. Mas Gareng, sampeyan tak aturi bawa sik. Apa? Dandang gula Sidoasih. Oke. Makili temanten kakung. Oke. Engko langgam setya tuhu Mbak Fahmi makili temanten putri. Siap. Yo, kaya ngapa ngicipi suarane Mas Gareng. Yo, monggo, monggo Mas Gareng. Nggih. Ngopo to, Mas? Aku malah wedi. Lah jenengan ngerti-ngerti yo mak pringis. Lho ora iki. Ngelokke wong kok mak pringis. Kula Iki wong tuwa lho. Kaget lho Mas kula Oh noleh. iya. Ya kaget-kaget ning ora wedi masamu demit kok piye kok. Ya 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 diaturke ya. Romane ngagem anu niki. Ya seben ora apa-apa. Ora apa-apa. Kowe iki wong wedok tak demeki bejol. Oh ngoten. Pamintaku injih Kakang Mas. Nimas Sidoasih. Kira-kira sing duwe omah ana pra ya Mas? Kaya wong picek. Lah piye tak tuntun tangane teng mriki tak. Ya ning ora ana wong wedok roman kok nyekeli pundak sing lanang ki ora ana. Kaya wong picek dituntun. Ya gandeng tangan nek no. Atut runtut tansah reruntungan. Mi, mi. Piye to? Jenengan ki munyere kleru. Kowe iki pancen putu warok tenan kok. Piye piye? Roman kok ngejak perang. Karep kuwi ngoten lho, muter kaya India ngoten nika lho. Hah? Kaya India muter ngoten nika lho. Ah India dadak golek wit asem barang Roman India iki kok. Ing sarina sawah ngene. Fahmi, Dalem Kakang Mas. Ning donya iki ora ana wong wadon kang tak tresnani terusing batin. Alah, pret. Dirungokke sik yen arep omong ki dirungokke urung-urung wis ngepret. Oh, nggih nggih. Ya ya ya, ora rampung ya, Mas. Neng donya iki ora ana wong wadon kang tak tresnani ya mung kejaba bojoku sing ning omah kae. Ah, lak tenan to, lak tenan. Ya arep muni kowe ya ora wani wong di streaming sing wedok delok kok. Teko omah ra bukane Iki lawang. di streaming ngene iki bojoku kuwi HP 3 dijejer ngene. Iki anggere nganti aku cedhak wong wedok no sesuk HP-ne didol. Anyel kok. Ngoten. Datan kinggang sarambut Suara bar direparasi ngene iki. Oh nggih, bar diotopsi. Oh, Napa wau? Napa? Ora caturan. Wau lho napa? Bar didandani. Oh, didandani. Lamun ado caketing ati. Caketing ati nggih Kang Mas. Isi. Ati ki nggon ngendi to Mas? Ati ki Ati ki ana ing jero dada. Jero dada ana atine. Isi. Anjih. Yen cedhak tansah mulat sida asih tu mi. Piye-piye to Mas, piye to? Kowe ketok wong wedok liar. Kok iso lho? Wong digondheli sing lanane kene kok kirik-kirik memburi lho. Sirku kabele tak gubetne ngoten lho. Iki mesti kowe ditutke bojomu kuwi mesti. Ora. Angger tak cedhaki kok ora gelem ditutke bojomu. Ora. Bojomu kon ngombe antimo sik. Ya, tuh. Bindo mimi lan mintuna ayo nimas barengana tepi wajib situasi Yo diaturke Setya Tuhu. Monggo, ya Mbak. Aku kang setya satuhu awet biyen nganti saiki Mugi entuk berkahe ngidi. Ati ngomong tansah limpah. Banyu awangku setiap bulan tansah lame. Matur sembah nuwun sampun dipun aturaken. Nggih. Wah, jan wis niki anu kok Mas. Pripun Mas Bayu? Manten lanang, manten wedok ki nyambut gawe tunggal sak nggon ki to. Sing kakung perawat ki to. Sing putri ya kebidanan lho, ora hebat. Nek ya iki contone iki sok yen nganti hamil nglairke apa ya arep nglairke dhewe ya. Ya mesti nganggo anu no Mas, pitulungan. Nek secara tekniknya beliau sudah menguasai. Nggih. Mula niki anu ya Mas, niki sewu bejo kemayangan tenan. Bab napa Mas? Nggih mergo kelakone wayangan niki. Pripun? Lah wong wis digonto wit biyen mula nyatane keterak corona. Nggih. Mula rembukan rikala semono wis rampung ditutup karo panjenengane keluarga. Nggih. Terus buka rembukan anyar meneh nganti dadi wayangan iki. Nek nggih sempat DP. Oh nggih no. Hangus napa mboten? Alah, nek niku ora perkara bab perkara hangus lan mboten nggih Mas. Nggih. Ning bakune kula wis seneng keluarga saking Bapak Supono ki rawuh pribadi ning gubuk kula mriko. Niku sing niku rasane pun marem. Leres. Lho, yen kula Mas, pengalaman kula keterak corona kala wingi DP-DP mboten kula hangusaken. Margi napa? Ngakoni mawon selama corona urip kula niku mangan duit DP niku. Nggih, niku wis kabeh kok Mas. Lah nggih mila niki wah upama kelakon ngeten niku pun alhamdulillah. Iya, saged rumadi Pak Supono. Nggih. Sembah nuwun, mugi-mugi panjang yuswa sehat selalu. Amin, amin. Mas niki wonten awala. Bab napa? Nyuwun sinom parijata. Nggih. Katur Mbah Temon, lajeng Nenek Bilqis. Wah, Bintara 8 Bekasi Barat. Oke. Nggih. Menika wonten wajibipun Rp75.000. Ah, Mas. Nggih, Wak, jane wajib niku mboten penting. Wajib niku mung kangge pengantep-antep. Iya, nggih to Mas. Mila ora perlu dadak nganggo saweran niku bukan hukumnya wajib. Nggih, cukup nyerat wonten kertas terus diserahke napa diucalke ning apa nyandak. Lah terus karepe? Ya diucalke kertas tok ora ono antep-antepe apa iso tekan gone. Watu no. Watu ora metu lagune nyonyor bathuke kok. Mung pengantep-antep di apa lanturke karo sing nabuh ya tekan kene. Nggih, bakunipun kang ngersakaken lagu monggo. Nggih, dipun paringi tali ase Rp75.000. Lho. Wah, duit anyar. Iya lho. Aku urung tau nyekel duit anyar. Oh, aja ndak tuman, aja rasa. Urung tau to? Urung. Ah, mengki aja kok nek kulino ndak tuman rasa. Oh. Karo Bratawali iki isih legi Bratawali. Lah piye to? Pait. 70 wong aku mung demek kepengin demek ora njaluk e lho. Oh nggih sesuk nek marang demoke. Ah sesuk ora saking duit kuwi demok bojoku dhewe iso. Nyuwun dateng Mbak Dita Intawati yo sinom parijata diaturke sik. Ndah. Monggo, yo Mbak Dita. Diaturke sinome. Heeh. Monggo. Karo lenggawe ora apa-apa mung sak sinom iki kok nggih. Sinom ya kejaba yen poni lah kuwi wong sinom kok. Ya Mbak. Sing kakung haji sing putri sregep ngaji pancen yo ngono sahadaten loro ing warnane ngucap syahadat tauhid lan syahadat rasule. Yo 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 wajib poso tumrap lanang wadon kadane dadi sehat. Rukun Islam jangkep 5 iku dadi wajib dira tindakan tindakno. Sing guyub-guyub sampun dipun aturaken. Aku senengku mbut gawe ning tlatah Sukoharjo ngene iki, Mas. Piye, Mas? Lagu-lagu kaya gending-gending sinom ngene iki isih lumadi. Oh, nggih. Isih dirasake. Wong Sukoharjo niku nggon budaya, piyayi ya piyayi budaya kabeh. Ya jane ya ora budaya tok, ya ana Butejo, Bujaka. Kuwi rak jeneng wong. Lah kok budaya? Budaya iki tegese kabudayan niku lho. Nah, sing seneng kabudayan mriki niku pancen gene dadi gedhe-gedhe kaya sinom tesih kasarane isih payu. Nggih, menika wonten panyuwun ugi kala wau Sinom Parijata tuwin Gathik Glinding. Nggih. Katur putranipun oh nggih bakso rudal Flores, bakso Pandhawa Flores. Saking Danyange Bibis. Nggih. Menika wonten wajibipun Rp200.000. Nggih, matur nuwun. Menika wonten malih nawala nyuwun podhang kuning kaliyan tandha mata. Saking Bapak Sugimin Gendut Malon Karangasem nggih wonten wajibipun Rp100.000. Amin. Podhang kuning ya aku tak nyuwun tulung karo Mbak Suci Ovita Dewi ya jumeneng sik ana kiwa kotak kene. Ya Mataram. Monggo ayo. Etan kali kulon apa setyane kelakon ngono ngono. Wah jan sindene Bayu iki saiki mempur-mempur. Lah ngapa ta? Lah ayo mau pami iki wis lemu lho kok tambah gedhe. Iki tegese ketok oleh iso ngopeni nyang awake dhewe. Ayo ngopeni ya tur-tur ya mbok openi. Nggih. Tegese diopeni iki ya dikeki wulu pemetu, Terus ya segala sesuatunya dicukupi ya dadi kaya ngene iki. Nggih, ha. Iki delongkas wis gaweke seragam anyar iki. Lah ngapa ta? Lah iki mecotot kabeh. Eh, anyar lho niki. Ya ora kok, Le. Anyar kok lengene suci padha karo pupuku e. Lah aku sing salah sampeyan, saya ono saya ini kok pawakane semono wae. Lah aku tipene pria setia kok. Aja meneh karo bojo awak kowe ket biyen semene kok. Oh, Aku setia kok. Kuwi saya tuwa ki saya cilik kok, Si. mungkret. Heeh, saya tuwa ki saya mungkret. Kok sik iku apa to kok saya tuwa saya mungkret ki? Anu awake niku lho. Oh lah ya awake. Lah nggih, lah nggih. Awake pancen mungkret ning atine tetep jembar. Oh, Iya. Saya gedhe. Saya ya ora atine ya tetep semono gedhe lak ngono nyesak-nyesaki dodo no. Oh, nggih, nggih. Ya diaturke podang kuning dibawani sik. Iya Mbak Suci mang bawani. Nadyan wujude mung peksi ngono kae. Monggo. Yo. Nadyan wujude mung peksi. Walau hanya sebuah burung. Nah, apik terjemahke. Mergo sing mirsani nggon YouTube kuwi ya ana sing ora mudeng basa Jawa barang. Ah iya mbok menawa iki pelanggane panjenengane Pak Satro sing ana ing seneng seneng lemah kuwi. Kok seneng lemah? Pak Sastro itu dodol bakso ning seneng lemah kono lho. Sukabumi. Lah ya suka ki seneng bumi iki lemah. Mbah. Wong kok judeke wong lho. Wong ora senengane kok. Kok ora tau piknik kok malah. Ha nek piknik sok mbah sampean mang numpak bis, aku arep ning seneng lemah mbok nek ngantek tekan. Nek seneng lemah ya malah go ning kuburan kok. Aku karepku ki tak basake liya. Lanjut. Agawe talining berantas. Podang kuning wau dipun paringi tali asih Rp100.000. Amin. Enggak, niki Mbak Suci kagem panjenengan. Wah, terima kasih Pak Bayu. Heeh. Sing nembang kowe kok. Ya. Nggih, lah jenengan kersa. Oh, aku ora nembang, aku iki rumangsa wong ora nembang kok. Yo lanjut. Anu nane. Halus manis nang semake. Halus manis membuat hati terkagum-kagum. Aku iki nembang itu anggaran iki terjemahan itu anggaran apa ora? Angsal, raketang 1000. Kuwi duit sawur 1000. Menawa gelem disawur. Kok lho mati kok piye? Wahamu iki. Lanjut. Wasuminggon kula Sudah lama aku berkelana mengembara ke seluruh Nusantara. Iya. Iya no. Goleki si podang jenar. Mencari si podang bubur. Kok bubur? Podang bubur. Jenang. Jenar kok jenang. Jenar iki kuning. Jenang. Kok jenang? Ngene lho penerjemah ngger untuk duit iki kupinge ora iso pas ngene. Wah. Jane nek pas mau entuk gandeng ora pas. Oh, kuning, kuning. Si podang kuning, Dik. Lanjut Mbak Suci. Aduh, mrucut. Bunga hatiku. Betapa senangnya hatiku kalau dapat saweran. Nano nano lanjut. Nyanding bisa dadi tombo. Bersatu bisa untuk membuat jamu. Iya Mbak, diaturke langgame. Monggo. Yo. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Gonggo Minoh, yo. Matur sembah nuwun sampun dipun aturaken podhang kuning. Wah, pas dening Mbak Suci. Dasare nggih bocah Tulungagung. Nggih. Kendangane Gonggo Minan dadi pas. Nggih. Wah. Niki wonten awala malih tak dhisikke. Nggih, Mas. Nyuwun gathik glinding. Wah, lha niki. Katur Yulimbuk kaliyan Mas Gareng saking Bapak Supono tuwin Ibu Giyanti nggih. Nggih. Saibul Bet menika wonten wajibipun Rp100.000. Matur nuwun Pak Supono. Nyuwun gathik glinding saking katur Kasepuhan Margamulya saking Ibu Sipon. Nah, menika wonten wajibipun Rp300.000. Amin. Wah, wis banjir sampe. Menika danyange bibis kula nggih ngersake gathik glinding. Pak Rizky ayo kene nyedhaki Mas Gareng sik kene kene kene. Mangga mangga. Mbok yo mesem rengut betae apa? Mbok yo guyu susah betae apa? Panjang aku sing tatapa ing janji. Aja ewo, aja tansah tuwa. Nadyan aku uga tansih laing janji. Mesem tansah tak enteni. Yo bareng nganggur diuring kagunan balone tumembang pasti kasembah. Napa? Ora kowe iki kok dhuwur men. Lah kok jenengan lek nginceng lah ngasih kaya ngono. Ora lah aku tenan kok kepethuk sinden dhuwur ki ya lagi kowe kuwi. Iki jenenge jaran teji, Pak. Jaran teji. Ha iya. Wah, wong wedok kok jaran teji tumpakane apa ya enak. Wah, loh, jaran teji ki ditumpaki ra iso lho, Mas. Jaran teji ki ditumpaki mesti ngene jodel-jodel. Ya karek sing nglatih. Oh, iya, ya kowe golek pelatih dhewe. Aku ora arep nglatih aku. Mbak Rizky, kalau wonten wajib tali asih aja disawang pira akeh bakune niki tali asih saking sing ngersake lagu Mbak Suci mau wis. Niki panjenengan. Niki jenengan berempat ya, jenengan Mbak Dita, Mbak Fami karo Mbak Darsini. Nggih. Rata rata. Rata ya. Alhamdulillah lho Pak De. Iya, didum rata. No. Meri to? Ora, aku ki rejeki ra tau meri. Ah iya no. Ha. Oh, didum. Jer Basuki mawa beya arep golek rejeki ya tumandang. Jer Basuki ngomong tok ngono kan ya anu ya Mas ya. Ora, Jer Basuki ya mawa panas kuwi mawa kok beya. Ya gathik glinding sik ya. Saweran ra apa-apa ngedol kamera iki lak ya payu. Ya gathik glinding kaya apa? Mangga. Nyuwun pelok barang nggih. Oh boleh, pelok barang boleh. Wah, hebat Mas Gareng pelok barang. Mbuh. Ya wis ora gelem jakmo ya wis wis. Ora gelem. Wis ora sah, ora sah. Ora digagas ya, Nduk. Nggih, kula gagas nembang mawon. Oh. Piye Pak Di ngapa? Aku ora digagas Bayu. Piye wis dilimpekke iki ora digagas. Mbon enten jatahe dhewe-dhewe lho Pak Di. Wis aku trimo. Aku trimo, ora di. Monggo diaturke sik gathik glinding. Ah, ayo kono. Aku trimo ning Pak. Ya Mbak, diaturke Mbak. Pak Sumpono ora trimo. Wah, matur nuwun lho Pak Sumpono pun sampun mariki kali Mbak Rizky nggih. Nggih, pun cekap ibu-ibu mawon. Ya Mbak, iya diaturke. Nggih, Pak Sumpono, matur nuwun. Pak De, mirengaken aku nembang sik. Ku ndak salah piye? Ah, ya ora cetha wong ora entuk saweran kok. Wah. Ya Mbak ya. Kinupita kangku kila aranira glatek glinding ngalileng olang-aling ngalileng nglileng tumaliling ya bapak calurutan denirangu pati pangan dasar cukat rikat kat tur ya cekat cekat ceket glathik pilang tembang ning pipinya lanang karo wadon cucuk abang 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 branang manuk podang layang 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 ning dhuwur pang ya bapak wulu kuning seret ireng tur mantesi. Nano nano manuk emprit prit prit pating cruwit wit jalurutan denirangu pati pangan byuk padha hambyuk byuk padha hambyuk byuk Oh, padha oh. hambyuk hambyukan ning pasawahan nyucuki pari rayahan nucuki pari rayahan delikane ing padesan konangan bapak tani bapak tani mingat mingut hamba sengat hamba sengut. Ano nano. Manuk betet piye pating jruwet wet ram wetan rembet nempang grempas pirang-pirang kulo ijo cucuk abang. Nano nano. Manuk blako nggonmu ngledhak delak delak minta tanda cucuk mepet tenggo anjejer ning baleta melirik melirik ngulati sanjang pangane. Matur sembah nuwun sampun dipun aturaken gathik glinding dening Mbak Rizky. Wah, Nggih, yo ganti Mbak Dita Intawati sik jumeneng kene. Mangga mangga. matan. Mangga mangga. Aku wingi ketemu sing tak tresnani muni saiki aku randar beni wis digarwa kanca muga mulya ora nyono jebul kok mentala. Monggo piye kowe janji sare bakal sehidup semati jebul tegep sliramu ngapusi. Nanging aku ngrumangsani saiki apa ta kang saduweni aku menarik kajet tanpa coba muga-muga dadi bareng pangapura. Cah loro e ora kompas. Wis ben. Wes. Dadi udure cah loro kuwi ya. Ha, Jan. Iki komplit to? Nggih. Mau lemu dhuwur saiki tipis. Lah terus ngopo? Lah iki kesip ciptaane Allah kuwi pancen majemuk werna-werna. Ah, ah. Siji lan sijine punya kelebihan dan kekurangan dadi ora kena poyok pinoyok. Nggih, leres. Nyuwun lelagon Nyidam Sari. Cocok. Katur Bapak Supono sak kulawarga. Nggih. Matur nuwun saking Bapak Wahyu Brata Harjo AKBP saking Secapa Polri. Wah, Waduh. matur nuwun. Wonten wajibipun Rp200.000. Matur nuwun. Yo Mas Gareng. Alhamdulillah akhirnya Rezeki Pak De. akhirnya akhirnya. Kon niku diasta. Ah, Piye? Wis lega ta? alhamdulillah. Wis lega. Saiki mang bawani Mas Nyidam Sari. Oke, oke. Ah iya no. Gandrung Mbak Dita. Wah jan wong piyai kok le wis entuk dhuwit gandrung cah wedok. Wah jan. Iki sing diarani rejeki tumpuk matumpa-tumpa ya. Iya, heeh. Monggo yo diaturke bawane. Ora usah ngrangkul sik. Kena ngrangkul kudu jumbuh karo apa kuwi dialog utawa cakepane tembang. Iki roman iki. Lah ya roman iki rak ya ora mesti langsung ngrangkul to. Duh, wong ayu ngono kae ya ora langsung ngrangkul. Heeh. Manut ukarane. Ayo no manut ukarane. Monggo diaturke. Monggo, ayo. Duh, wong ayu. Lah kecekele kapan kok mundur-mundur kowe iki? Kowe iki sinden apa undur-undur? Aku rada anu Pak De. Piye, wedi apa gila? Gila. Oh, gila. Nek wedi cek rada duwe perbawane bareng Nggih. gila lah iki. Apa aku menjijikan? Ya ora. Mboten. Anane iki. Heeh. Anane iki wis pangan iki. Tekne pokoke. Ah. Pepujane ati. Ati panggone ning ndi to, Pak De? Ati kene. Nah. Pepujane ati. Yo, nano kaya ngene wong nandang asmara iki piye tangane ora sah. Asmara. Oh, demekku kapan iki? Kose. Sabar. Ya. Apa mung awakku dhewe? Awakku dhewe ndi? Awakku dhewe. Duh dewa. Ya. Duh dewa Jawata Agung. Welasana aku tak demek. Kose. Burung kok. Welasana. Iwak mami. Kok nangis ta, Pak De? Ora entuk demek. Bar iki, bar iki. Iya. Yo, besok kapan? Besok kapan katekan? Terus? Jejer. Jejer iki ora kudu Jejer, demok, Mas. jejer iso jejer ora Jejer kudu. iki ngene lho, demok. Pak De. Nah, wis. Jejer. Ngapa ta? Kaya nyegat bis. Wah, kok repot men. Jejer lan wong ayu. Upama nira. Upama nira nakoda. Wah, kok iso mak telepek. Wis, Wis nilapke wong. wis lak entek tembange kok. Ora demek-demek. Wis kono. Iki kok enek sing nyokrok iki ya apa to, Pak De? Akar serabut. Ya. Upama sira nakoda tanpa prau sat-sat sara ing jaladri nyidam sarias mawara. Ya diaturke langgame. Ya Mbak Dita. Monggo. Umpama sliramu segar Kalene nonanonane. aku kumbang nyidam sari. Eh ae. Umpama sliramu marani wong bagus, aku kang bakal nilati. Awang-awang. Senang senlintang lukung semana janji prasetya ning ati. Minang karo ngilo. Ta ta ta. Ya. Ah. Ngapa? Mbok golek pengendang liya. Lah ning apa ta? Ket mau diblongke. Diblongke piye? Kendangane naik kono tak jogetke, bareng lancine pas ki blong. Loh, kudune sampean iki perasaan. Penari iso joget mergo ana sing ngentong. Ngendang kok ngentong. Wong arep dibudalke apa digenthong iki? Ora, lah maksudmu piye? Ha iya sak ora-orane dibagai 100 ku ora dikendangi penak banget. Lho. Ngono lho. Lah mbok yo cobloko. Lah, mbok yo terus terang, pilih terang terus. Nah, ora iso dikendangi penak. Nah. Tak wenehi slametane wong mati ya. Apa kuwi? Nyatus. Oh iya. Wis, wis. Kabula gelis gede ya. Ya, aku ora dikendangi sing apik kae. Aku ki marai wong ora nganu, ora peka aku. Heeh. Yo, arep muni pekok. Lanjut. Blas tembangan di Romo Seger yo. Yo. Sembah nuwun wis diaturake Mas Gareng. Non. Niki wau ora wonten sing ngersake nyidam sari ta? Nggih. Niki wau sing nembang 100, sing bawa 100. Gandeng Mbak Dita wis nembang 100. Sampeyan mau bawa 100 wis. Lah dijaluk pengendange. Lho salah dikekke. Sing salah sapa? Iki sing nembang. Sing nembang 100, sing bawa 100. Demek kowe ora bayar 100. Lah wong ngrasake suarane kok ya. Ngrasake biasa. Duh, apa? Duh. Balik ke 50. Kok saweran kok susuk. Lah iki aku ora entuk e. Wis ngono kok 100 ngono kok. 100 ceke pandu sing ngendang lho. Lah kok ya mangkeke. Lah aku mau diblong terus kok. Lah mulane sampean ngekeki ben dikendangi ta? Heeh. Wis mangkeke. Wis. Dikendangi ta? Dikendangi. Ya wis sah kok. Diganti iki lho. Ya ora seragam iki. Iki yo jeglongke kowe. Penyakite nular. Wong kok le boyo seben wong kok ya. Ben apa iki dangdut ora ben iki. Ora entuk saweran kok ben. Nggih. Nggih piye? Ora itu kok Oh dhisik. sik to, wong iki ora usah ngresula. Mangsane iki apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun Mas Gareng. Oh ki nyo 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 ki ki. Aduh, alhamdulillah. Nggo jenengan kuwi nawalane wis waca dhewe. Alhamdulillah. Assalamualaikum WRWB, waalaikumsalam WRWB. Mas Gareng dalem nyuwun lagu titip kangen. Lagu niki konjuk dumateng para punggawa perangkat desa sekecamatan Rambut Cilik. Apa kuwi? Bulu-bulu. Bulu rambut cilik. Ya bulu ki rambut cilik. Ya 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 wis sakarepmu. Salam kompak selalu. Sugeng mirsani live streaming. Wassalam. Eko Sulistyo ing Warno. Ya. Mas Eko Sulistyo, titip kangen Mas. Pundutan titip kangen. Nggih. Oke, sik niki wau sing dhisik niki saking Pak Jumiran. Nggih. Katur dulur-dulur SBA KSFC nyuwun Tetes sing tresna. Nggih. Nggih, niki wau tak aturke sik nggih. Nggih. Nggih, Tetes sing tresna tak aturke sik. Nggih. Yo Mbak Fahmi jumeneng rene. Jumeneng rene ya Mbak Fahmi, monggo mataram taram. Ae a o e a. Larak disampirke. Wah, iki tenan lho, iki numusi lho. Piye to, Mas? Angger Fahmi metu kok pas barengi jedule piring. Mau ya saiki ya. Ha sesuk nek Fahmi salin bareng karo sing isah-isah mesti. Ya ora. Engko jojo Fahmi sing nyewake piring dadi. Angger piring nek gambare Fahmi apa ora agar kaya wong nyewu ae gambare Fahmi. Pokoke angger rambute gedhi-gedhi kuwi Fahmi. Iya. Yo diaturke sik. Monggo. Apa kuwi? Tetes sing tresna. Tetes sing tresna. Monggo, yo digarap sing kepenak kae. Monggo, yo. Kendangan jaipong biasa wae. Ndak dikira, ndak dikira ora iso ndang jaipong. Yo kek Mas, yo kek Mas. Yen sinangan ora terang, sepawangi sing ranggang tresna. Ajan parakuning langkah-langkah asapa wangi. Matur sembah nuwun wis diaturke. Nawala sanese tak aturke ing Pathet Sanga nggih, Mas. Nggih, Mas. Sing ngomber jagate ayo. Tansah marep pamoring sukma.